Mahwayut Sang Yaksendra Kurarupa mangses kadyangin Pang sempaka prapa selo-selo kaplasat Sato lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga-jaga bumi. Wah, toblas. Nyono babar pisan di. Wayah esuk durung sarapan. Wetenge ngintir-intir. Mongko golek pangan ora entuk. Bulan alas wis ora enek malah. Bathukku ketiban kayu. Wah, cengelku ketiban padas. Wah, ora kaya dina iki, Kakang. Jroning alas tik brasara. Kok dadi ana prahara goro mawalian. Ana gara-gara kaya mengkene coba ditiliki. Sopo iki sing gawe gara godha iki, Yayi? Yeah. Yaksa Gura rupa risedeng Narendra yaksa laku kang malwalya ingkang gambira marang angise siyong amatu Prabowo leso sapragempo ladala bujleng blis lanat wangune iki Kakang sing gawe gara-gara. Wah iya. Gus, aja mati tanpa arat. Ngaku Bewano-wani mlebu jroning alas tik brasara. Sopo kekasihmu? Ngaku sapa jenengmu? Wah, dalan rupak lumuh kedisikan. Aku sing jaga Gunung Reksamuka, ya alas tik brasara kene. Aku Dityakala Rukmuka iki adhiku. Aku Rukmakala. Kowe sapa? Kowe takon karo aku. Panenggak Pandhawa Bratasena kekasihku. Bratasena. Iya. Diwas kebeneran yen kowe sing ngreksa alas tik brasara lan Gunung Reksamuka maragake tuduhna. Ana ngendi papan panggonane kayu gung susuing angin. Piye-piye kowe takon apa? Tuduhna kayu gung susuing angin. Aduh. Wong ki mendem ngelmu ketok. Ujar peguruan kok dituruti. Aku iki paribasa sing duwe alas sing duwe gunung. Aja meneh kok wujude krungu jenenge lagek kowe kuwi. Kowe ujar peguruan.
Baliya sing perintah kowe sapa? Sing perintah aku guruku. Kowe dilorope karo gurumu. Baliya. Ora gelem jare tak pateni kowe. Lho iki daya kok nantang sing di omah ki piye iki? Kowe lah malah kualik. Prayogane piye, Dik? Wah, iki pancen ora kena digawe becik jarak perkara menungsa iki. Ndura kan. Tak rampungane ya, ngati-ati tak gaglake menungsa iki. Mundura kan. Ya, tak patenane sik bangkene dipangan wong loro. Ora entuk kewan menungsa ya ora apa-apa. Ngono ya. Ya, nek aja mbok entekke wis beres. Tak ngengei, Kang. Bratasena kejeme buta. Ya wong buta loro iki ruk muka ruk makala. Kowe gelem mundur apa ora? Gelem mundur yen aku bisa kelakon nemokake kayu gung susuhe angin. Wah! Pancen menungso ngaya-wara, ujar peguruan dituruti. Maju tak serampat ilang nyawamu kowe.
Yo. What? Ah! Wah! Yo. Yo. Wah! Oh, ah! Yo, wah! Yo. Hey! Yo. Hush. Aduh, mati aku kakang. Aduh, mati aku. Tulungono aku kakang. Piye di? Wis do mangan. Aduh. Mati aku kakang. Piye? Wis do mangan apa urung kowe? Iki wong gerang ora urus. Kena rating penyunyu kok nek teko mangan apa urung. Mangan karo rara ya ketara to nek cayane pucet. Raine bonyok. Tekoni mangan apa urung jare kowe mau arep mangan Bratasena. Ya nek gelem sing dipangan. Lah terus semoyo ya. Semoyo sumpene spray lambemu. Piye? Wis nek kok ngene iki trimo aku kalah, Kang. Wis. Tenan wis ora mangan Bratasena mbok entek-entekno. Tenan wis. Wah, Bratasena iki ketoke wong menang-meneng ning kejem e, Kang. Kejem-kejeme buta ini rak mengaku karo kowe. Iya. Kalah kejem karo Bratasena. Ora omong nek temandang gawe biyo. Wis. Kayu seperang kuwi mesti dijejek rubuh, candak cek sabetke karo gunungku Deyes. Aku gelayar. Diadaku dupak diel. Junjung aku pepleke bumi. Bles. Weteng didamak kelukuk. Iya. Yo ngalah wis. Kok ngene trimo ra mangan aku wani luwene aku wis. Entekno wis. Wis kowe trimo. Wis. Aku nek kon tanding karo wong kaya ngono kae trimo tenan Kang wis. Entekno wis. Wis nek panjenengan dongakno pun Kakang ya. Tak dongake Kang muga-muga lepas paramu jembara kubur iki. Lambemu iki lho. Buta elek. Bratasena, kokop getihmu ka.
Ye. Hati kowe. Ah. Ah. Matamu kuwi. Ana wong kalah kok hae. Kok patak waturaimu kowe kok. Ngenyek. Rumangsane. Nulungi nek nulung ana. Garapi ora. Dulure. Kok ngono carane. Hati-hati kowe. Awas kowe. Aduh yo. Lah buta ya ngono kuwi. Nek agek menang, blak kotak jos nek menang. Nek kalah ya klitah-klitih. Nek kalah ana mulih ra duluri karo sing wedok. Yo. Mati aku. Wah. Ayo. Kayak aku culno Bratasena. Culno aku. Mudyar kowe. Syukur. Mudyar. Syukur kowe. Syukur yo. Yo.
Astungkara sidham karing dawana langgeng titah ulun nggih. Bratasena aja kaget ulun ingkang iya Bratasena. Ulun saimbang Bathara Indra ingkang mimba raseksa saklara niki mau. Ayu dewaku kelawan Indra kakekku. Apa sababe kuwi dadak mimba wujuding buta angkara ridu gegayuhanku. Titah ulun nggih Bratasena andadekna kawruhanira. Marmane jeneng ulun mimba raseksa iki mau sejatine ulun mestuti sabdane Wang Pramesti Guru kinen neter marang kasantosaning jiwa araganira nggonmu mestuti sabdaning guru. Jalaran sira kadhawuhan kelawan gurunira Begawan Durna kinen ngupaya kayu gung susuing angin. Wah, apa Bayu? Apa wedine kayu gung susuing angin? Wujude kaya ngapa? Aduh, titah ulun nggih, nyata yen to pancen jeneng kita durung ngerti tembung sanepan. Kayu gung susuing angin kuwi wedine mengkene. Kayu tekse kayun, kayun kuwi karep. Gung tekse gedhe. Kayu gung susuing angin karep kang gedhe kuwi mau. Aja sumengka, aja daya-daya. Tatanen arasamu weningna ciptamu sarja aja sumengka. Tekse yen to sira darbi gegayuhan kang luhur aja nganti daya-daya gegayuhanmu iku mau gegayuhan kang becik ngelmu kang ora gampang den tindakake mung sarana wantah mung sarana madhak kudu ditindakake kanthi meneping cipta sarta meneping rasa aringing napas. Ora kena kinaya ngapa sejatine kayu gung susuing angin kuwi mau gegambarane ya urip pira pribadi mau tekse kayu kang gedhe kaya wujudmu kuwi mau susuing angin tekse napas utawa bajra hirawana ingkang mapan ana jroning hangganira mau. Yen sira duweni gegayuhan tengah sawiji marang Gusti kang akarya jagat kanthi weninging cipta meneping rasa. Aja nganti sira gampang kena panggoda nggih Bratasena. Wah, ayu bapakku ora nyono yen to aku disemoni karo guruku ning aku ora tanggap. Iya, pancen mengkono mau nggih Bratasena. Mula dina iki jeneng ulun wis nekseni marang kasantosaning jiwa raganira. Dina iki ulun namung melu mangayu bagya marang lekasira sarta sentosaning tekadmu kang mangkono mau. Bratasena, aja nganti mendha saking pamiluta, mundur saking keguntur. Nadyan ta cememplung ana telenging samudra, dina iki tak paringi andel pitaya wujuding sesupe ya ali-ali. Mustika mani ing candrama yen to sira ngambah ana jroning warih nadyan to sira kerem nanging sira bisa ngawekani saka gedhening alun sarta gedhening ombak tanpa nana Bratasena. Bima Pagunawra karing toya